Halo guys, balik maning nang channel Wayang Kertas Kebumen. Oke, nang video ki aku arep nggawe tutorial cara ngelim kertas duplek ya guys ya. Oke, ki aku wis nyiapaken kanji aci lah ya, pati kanji sing wis tak rebus. Nah, iki wis dadi kur kari ngelim tok ya. Iki tak siapaken lembaran kertasnya. Nah, dioles-olesaken secara perlahan. Pertamanya tipis-tipis baik, pen rata. Nah, oke. Terus dioles slow. Ya. Set. Nah, lah cara kue ne apa ngodoke kue disiapaken carane perlahan banyune sit banyune digodhog ngantek umep. Lah terus pati kanjine kue di enceraken disit nang mangkok. Lah ngger wis encer wis siap banyune wis umep kari di toraken mengaring banyune sing umep nyambi dikudhek. Nah, nek wis ndeleng kira-kira aja ke enceran aja ke kadal ya guys ya. Kudu pas kuwi ne Pak. Patine dadi ben bisa kraket terus melengket dengan baik. Oke. Nah, siki wis siap ya, wis meh rata kabeh. Rata kok ditangkerbaken kene Pak kertas duplek ya guys ya. Oke. Terus dioles. Sing penting aja kesuwen boleh kue Pak nangkerbaken anggar wis rata langsung nangkerbaken ben ora melar kene Pak kertasnya teles. Nah, dipasaken disit kertasnya ya pojok karo pojok ben. Oke guys, cukup sampai di sini dulu ya guys konten cara ngelem kertas dupleknya ya guys. Oke, jangan lupa tonton terus video-video Wayang Kertas Kebumen. Semoga video ini bermanfaat bagi kalian ya guys ya. Oke, jangan lupa like, komen, dan subscribe tentunya ya. Oke, yang belum komentar dan kepo-kepo sama video ini, oke, biasa komentar di bawah seperti biasa. Oke, salam budaya.